kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung kelingo kambe muring-muring nadyan isih wong mesti bakal tuwa tinggal laku sing sarwa prasaja Alhamdulillah leren sik ya nok ya mak ya puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah kesehatan marang sedhengah titah wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh mengkono merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Mas Ngudi panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Saradan Madiun ya Mak. Bener nalika panjenengane wayangan biyen delalah Roko Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih miduhu kang dadi pangandikane Pak Ali ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhan iki wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukito karo Ibu Eli ya Mak. Pancen kaya mengkono. Bener pangandikane para pinter kae teteken tekun bakale katekan kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing mbrewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang klebu Aston barang pokoke umume hotel ana laladan Madiun ki kagungane Pak Harsono iya ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen mong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya.
diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute akhirnya bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula raneh ramoka lamun to Hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono merga semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya merga saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang Purbane Hyang Agung kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3 dipandhegani karo Mas Andi Halim. Nyatane bisa dadi piyai sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya mak iya. Kaya mengkono kuwi. Sing becik ya kaya ngono kuwi lho, Nduk. Nadyanto panjenengan iki nuwun sewu ora kok ngalembono bisa menjadi orang terkaya di kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono ya yo. Kaya mengkono mula raneh ramoka barengi tasakuran peresmian hotel panjenengane ya kepareng wayangan. Ya. Dasare entuk pangestune Bapak Wali Kota Madiun terpilih Bapak Maidi. Sore mau Pak Maidi wis kepareng telepon karo awake dhewe paring dawuh ora bisa ngrawuhi diwakili karo Ibu. Iya, karo Ibu Wali. Ibu Yuni Setiawati selaku istri Bapak Wali Kota Madiun. Sing inti sarine dawuhe Pak Maidi nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Hotel Merkur lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat Kota Madiun dan beliau mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Kota Madiun yang telah nunggalke tekad nunggal swara nyengkuyung ndadekake Pak Maidi meneh dadi wali kota ning Madiun. Ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Tur aku mau ya capet-capet ngono mak sruwing krungu mergo le telepon ki nalika aku wis ning panggung kebarung swara sound system ki rapati cetha sing intisarine ora kudu panjenengane syukuran mergo wis dilantik dadi wali kota ning mbosok event apa wae kegiatan apa wae yang berkaitan dengan beliau akan tetap wayangan insyaallah melalui Pak Ali Masmudi sing ditimbali tetep Cahya Kuntadi waline Pak Maidi lantarane Pak Masmudi dalange Cahya Kuntadi di kabeh kok Nduk. Iya ngono kuwi. Apik kaya ngono kuwi. Ugi ngaturaken panuwun dumateng perwakilan saking Mensetnek yang diwakili oleh Bapak Darmawan Sutanto selaku DPRD Jawa Timur. Ya ngaturke panuwun ugi dumateng Bapak Maijen Sidarta Wisnu Graha mboten kata lumpen dumateng Ibu Yuni Setiawati Ibu Maidi. Ibu Delina Panuntun selaku istri wakil wali kota Madiun, Bapak Insinyur Suko Dwi Handiarto selaku Sekda Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Andes Haji Armaya selaku Ketua DPRD Kota Madiun, Bapak AKBP Agus Dwi Suryanto selaku Kapolres Kota Madiun, Bapak Letkol Widi Bayu Sudibyo selaku Komandan Kodim 0803 Madiun, ugi dumateng Bapak Didi Sutisna SHMH selaku Kepala Kejaksaan Negeri Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Budi Haryanto SHMH selaku Kepala Pengadilan Negeri Madiun, jajaran Forkom Pimkot utawa ndak. Wah iya, seluruh kepala dinas OPD ing Kota Madiun ya Mak. Kaya mengkono sing intisarine ngene kok no. Hotel Merkur di Kota Madiun memadukan desain modern dan budaya lokal yang nyaman, ideal untuk bisnis berlibur dan memiliki berbagai fasilitas kaya to ruang pertemuan kontemporer,
ballroom yang luas, restoran yang bersih dengan hidangan lokal dan interlokal yang higienis, lezat. Serta para tamu bisa menikmati bar, kolam renang, pusat kebugaran, spa, yang semua fasilitas tersebut untuk kepuasan dan kebahagiaan para tamu. Ya, mula aku kelawan kowe selaku seniman ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Hotel Merkur, marang Bapak Harsono ingkang sampun kersa tresnani lan nglestarekake budaya wayang. Kok ngono sebabe apa? Ngene, Nduk. Mergo pagelaran wayang kuwi nuwun sewu kejaba mbutuhake anggaran sing ora sithik. Pertunjukan wayang kuwi perlu persiapan sing mateng, ya kudu nyawisake papan sing jembar lan properti sarana prasarana sing akeh kaya ngene. Mula jaman saiki wis rada suda piyai hajatan nanggap wayang mergo sing kudu disiapake semono akeh tur anggarane semono gedene. Mula wayang bisane tetep urip kejaba ditresnani karo masyarakat ya kudu antuk katresnan saka pengusaha gedhe lan uga saka pemerintah. Iya. Nah, bab kebijakan efisiensi anggaran jane kuwi apik, Nduk. Jane kuwi becik, nuwun sewu. Ning ya kudu teliti, kudu permati, kudu ngati-ati, aja nganti digebyah uyah, aja nganti kabeh anggaran dipangkas. Iya apa? Kegiatan hiburan dianggap foya-foya yang boros anggarannya itu tidak boleh. Namun seharusnya kehadiran seni tradisi jangan dianggap hiburan semata. Namun seni tradisi adalah warisan leluhur yang menjadi roh jati diri bangsa yang pemerintah dan semua masyarakat wajib untuk merawat dan melestarikannya. Maka dari itu pemerintah harus mempertimbangkan eksistensi seni tradisi, jangan salah sasaran. Semoga, Nduk, semoga Hotel Merkur Nanggap Wayang ini menjadi salah satu contoh dan pijakan yang baik. Selain melestarikan budaya, juga menyuguhkan hiburan yang bermakna dan bisa dinikmati oleh semua kalangan. Maka dari itu mari kita berdoa bersama semoga Hotel Merkur dan Sukses Jaya Group selalu diberi kelancaran, kesuksesan serta senantiasa mendapatkan berkat, rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin, amin ya robbal alamin. Kaya ngono kuwi. Yen banjur digebyah apa-apa dipangkas. Hari jadi kabupaten kota nanggap wayang ra entuk, wong syukuran perusahaan ra entuk, engko mesake seniman iki ora kena dipadhakake kaya hiburan liya-liyane sing jenenge seni budaya kuwi jati diri bangsa. Ya. Mula yo hebat banget Hotel Merkur ya, Mak. Sangat luar biasa. Matur nuwun dumateng Pak Harsono, Ibu Eli, Mas Nanang, ya kabeh wae keluarga besar Hotel Merkur. Ora mung Hotel Merkur lan keluarga besar Pak Harsono, sumrambahipun para warga masyarakat ingkang tumplek-blek tresnani dumateng budaya wayang. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Sedaya tansah pinaringan murah sandang pangan, pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku
mung limang waktu kanggo mbrasta mung karawan nafsu ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yen arep metu biasane yo ngabari ngene ya, Mak. Ngono kuwi. Saya ulangi lagi, bose toh. Mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Ya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reok kok, Nduk. Kok iso AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seni mati multi talenta. Nembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang, mergo wong tuane kuwi ya dalang, mboke ya sinden. Oh, sing duwe sanidi kuwi. Sahabat Niken Salindri dan Cahyo Kuntadi kuwi. Ya. Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Ya, dihormati ya. Dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati to. Kutak tang tang dang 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 dang. Oke, dados yuk. Beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Ayo. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah, tenan. Mongko lek renek Niken iki gur 250. Ayo. Luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku rumah saku kuwi pas. Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku tahu arep mayang ning ndi Bukesi Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu ning mobil. Aku turu rumah saku sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku yo tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah apa nih Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya Pak ya. Ngono kuwi. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah-bocah.
Kok ndak cipika-cipik iki? Sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat mung ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli kenapa? Oh iki Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Iya. Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku Kamare- bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dige ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kayak malah enek jebore. Oh nengken Kamar mandi satpam. jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya Ya padake ngono makane kuwi. kok mosok Iki uga ngerti. matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim Iya. karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi Wali Nggih. Kota ing Madiun Bu Maidi Kepareng Rawuh Oh, piyayine ngoten, niku. nggih. Omong-omong golek Sugeng petuk karo Pak pinarak. Maidi kon nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh nggih bulan depan tirose Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Pripun Bu? Oh, habis lebaran Pak. Amin. Nggih, Ya matur Rabbal sembah alamin. nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wonge ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara wo berarti apa Bu Marjan Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus Sida ra sida wis ben urusane, Pak. lah engko lek ra sida Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho Lho, piye. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omah Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas ngono. Ah, dhewe pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah keri Pak lek kowe, engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih Nggih. dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih Lek karo ngaturaken. bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho dludak nganti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek ora. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Iya. Wong wis ke Singapura barang kok e. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Apa? Palang Sepur to uwi iki nutup. Kuwi mobilku nang kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyel nih aku iki iso liwat mburiku iki piye. Da Madiun ini kota yang maju loh, Pak. Oh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo kuwi hiasan yo, Nduk, ora. Nggih.
Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing alus riyen nggih. Alus wae ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piai Medion lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi C ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh, ya Bawani lho, jelas. komplit bawa wong no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sapa to? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem nduk aku wisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya nduk Niken Salindri. Ya. Timen buta yang ram bakat masih nangling cahyane raka eksi nimas mesti kaning jantong kanyakang saking dahan Sa salwireng-reng nambang beksa wes kacakep Lin linambaran jiwa tama terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti. Yuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri, suara emas dari kota Kediri. Ya. Jos nduk pindah rono men seneng. Jenengan penggemar ngusir ini. kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean ning kene Sampeyan wis selawase mau to, ra Pak, nak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Kuwi nyandi adoh men iki. Niki tanggane Oh, iya. mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho, ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoga-yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoga-yoga mana suaranya? Sinden-sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa?
jenengan? Ya ora ngono kuwi. Tidak boleh lho, Pak. Lah enak apa ora ta iwak guguk ki? Ya ndak ngerti lho, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni berarti tayu mangan ngono. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Ya niken salindri langgam sarambahan terus dijaranke. Wah iki top iki. Monggo. Dados, Duk. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa mendunia niken salindri. Aduh. Oleh keringet kayu.
luar biasa, terima kasih. Ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah.